Awan-awan panas-panas karo tunggu manuk ning sawah nggawe es degan. Mantep pokoke. Jojis es kelapa muda pokoke nyes. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh dulur-dulur kabeh. Awan iki kaya biasane ya dulur. Dadi iki lagi neng base camp utawa iki lagi do neng titik kumpul biasane ya. Jadi awan-awan ini biasane do kumpul neng iki ya neng isor wit ngene iki, wit sing eyub banget ini. Ha iki biasane nek awan ini do kumpul ning kene iki ya do kumpul ning kene iki do ngroyom karo busah manuk. Dadi ngene-ngene ngumpyung-ngumpyung ngene iki. Nah, ini iki manuke men wedi men mangani pari. Dadi satu hari full iki lokasi kene iki mesti ana wonge ya. Dadi setiap jam iki mesti ana wonge kene iki. Nek ora sempet neng kene iki ya mengko tinggal ning omah bali neh. Gusah meneh manuke karo kegiatan ngopo. Nah iki gandeng cuacane iki panas banget ya lho. Nah iki gandeng ya ning ngandeng omah ya ning wit kambil. Iki omek kambil piro iki mau ya. Kambil utawa kelapa muda ya lho. Iki mau omek 3 mau 4. Nah kayak iki awan iki do arep didegan. Nah iki kok goleke es batu terus engko ya campuri sirup ya. Sirupe ya THR-an wingi. Dadi turan hari raya wingi isih awan-awan iki panas-panas iki do digawe es kelapa muda ya lho. Nah, gandeng yo kambile duwe dhewe ya. Ngirit tak tuku ya kambile. Nah iki ya ning isor wit ngene iki pokoke ya wis karo disambi ngopo-ngopo ya lho. Nah awan ini engko arek masak yo sambi iris-iris sayuran karo nunggoni manuk. Engko kadang ya tapi sing madang kolasan ya jiko ning omah aku goreng iki karo misis. Nah iki lah banyune iki Mas. do ditilaki lho rejane parine iki wis kaya ngopo ya. Wis kaya ngopo kok manuke iki ora gemalian ya. Dingincer terus. Iki parine do diungak sikik. Nah kok ngene iki ya lho parine wisan. Yo eman-eman to lho parine wis kaya ngene gek nek ora ditunggoni ora digusah manuke entek. Dadi manuk iki ya gur cilik lho. Gur cilik manuk iki. Ning nek ora ditunggu ora digusah ya parine entek tenan. Lah engko iso dibaleni ping pirang-pirang sih lho sedina iki ya. Engko mangan engko pas parek lunga rada ngelih neh bali mangan meneh. Nek setiap jam setiap menit setiap hari ya parine entek. Engko sing nandur mung dibagai damene ya lho. Iki lagi proses kerok mengerok kambile sing nom kuwi. Kambil nom kuwi dikerok nganggo sendok gampang ya lho. Nek wis rada tuwa ya wis ora kena. Nah iki kambile ya ming omak ning nganding omah. Dadi rasah tuku ya lho ning gor menek nganding omah.
kambile ya ora dhuwur banget. Dadi ya gampang. Engko nek ra iso menek ya golek genter digantol ya. Pokoknya iki nek nang desa iki memanfaatkan tandurane dhewe. Ya nek beras manfaatke tandurane dhewe sawah ngene iki. Engko nek kambil ya wis enek tandurane dhewe gare omek. Engko sayuran kaya kates, terus engko sayuran apa bayem utawa ningkir utawa ya wis do nandur dhewe lung ngono kuwi. Dadi nek nang desa iki wis apa enenge wae manfaatke tandurane dhewe. Nah iki es kelapa mudane wis arep siap saji. Nah iki eneng gorengan bareng ya lur. Iki eneng payak ya lur. Iki payak ya leng goreng simbok dhewe. Dadi wingi iki eneng acara rasulan ya lur. Eneng acara rasulan dadi goreng payak dhewe. Kayak iki ya tiga metu neng kene iki neng lokasi utawa titik kumpul. Mantep to lur. Pokoke panas-panas ngene iki. Es degan ngene iki. Nyes pokoke lur. Sing kurang legi ya ditambahi sirup sing akeh kaya apa ditambahi gula Jawa. Pokoke senenge kepiye, senenge nganggo apa. Biar karepku ceritake PNL malah kowe sing ngidi. Gimana? Wis. Wah. Oke dulur, ngoten niku kegiatan kula dina niki. Kopat janure tuwa nek kathah lepat
Nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.